Jimat punya cerita dengan judul Misteri Warung Setan. Jimatres dimanapun Anda berada, perkenalno jenengku Mahmud. Aku arep cerita pengalaman misteri sing tau tak alami tahun 2011 kepungkur. Iki lho cerita sak lengkape. Sak marine kenek PHK salah sijining perusahaan ning Surabaya, aku mutusne gawe pindah ning kampung sing ana ing pesisir Jawa Timur. Awale aku ora mbayangne yen bakal urip ning panggonan terpencil. Tapi kepiye meneh, duitku sing ning bank ora cukup gawe mbiayai uripku ning kutha. Aku ya bersyukur marang sing kuwasa, amarga aku oleh pegawean dadi guru honorer ning salah siji SD sing ana ning kono. Aku ngontrak ning salah sijining omah sing murah lan pas karo isi dompetku. Dino pertama, aku sampai ning kampung. Swasana peteng lan sepi. Aku yo krasa hawa adem sing nyelimuti awakku. Tapi aku mikir iku mung perubahan cuaca biasa. Ning sekeliling omah isih akeh wit-witan gedhi. Jarak antaraning omah siji lan liyane yo adoh. Wangi iku, aku mung iso meneng ning kamar. Sak marine wayah magrib aku maca buku-buku pelajaran gawe bahan aku mulang ning sekolahan. Pas lagi maca buku, aku krasa wetengku krucukan. Aku mlangkah ning pawon arep njupuk sego bungkus sing tak tuku ning terminal. Pas tak buka lan tak tiri-lah kok segane wis basi. Apa meneh aku wis ora kuat ngempet luwe. Akhirnya aku metu saka ngomah kontrakan arep golek warung sing buka wengi iki. Aku mlaku nelusuri kampung sing sepi kaya swasana sing peteng dedet. Gak suwe aku sempet ndelok warung cilik sing diterangi lampu petromak. Warung iku sederhana, atape saka godhong tlatah lan papan gedhek. Aku ndang mlebu warung kuwi. Swasana ning jero warung ketok sepi. Mung ana bocah lanang siji lan pelayan warung, wong wadon tuwa sing lungguh meneng. Aku noleh nyawang cah lanang sing lagi asik mangan. Aku sempet sesawangan karo bocah lanang kuwi. Aku mesem tapi cah lanang iku meneng wae karo terusno mangan. Paling aku wong anyar ning kampung iki dadi wong-wong isik durung kenal. Bu, kula tumbas segone, iwake terserah dibungkus nggih. Pesenku ning ibu sing jaga warung. Sepurane, Mas. Teng mriki mboten sadian sego. Namung mie rebus kali mie goreng. Jawabe ibu kuwi. Aku mikir sedilok. Alah, mie yo gak popo wis, sing penting gawe tombo luwe. Akhirnya aku pesen mie goreng dibungkus. Ibu sing jaga warung mulai nyiapne pesenanku, karo ngenteni aku lungguh ning sebelah bocah lanang sing lagi asik mangan. Gak suwe aku mambu daging gosong. Refleks aku nyawang bocah lanang ning sebelahku. Aku jenggirat kaget, jantungku tratapan. Aku weruh praupane bocah lanang kuwi rusak lan akeh luka bakar. Aku merem lan nganggep iki kabeh mung halusinasiku. Mas,
iki mie goreng pesenane sampean. Suaraning ibu iku krungu datar. Aku kaget lan buka mataku, barang tak sawang maneh. Praupane bocah lanang iku biasa wae. Palingan rasa luwe marai aku mikir sing aneh-aneh. Batinku mangkono. Sakmarine mbayar aku langsung melangkah mulih. Ana sing ganjil. Tak sawang meneh bocah lanang iku wis ora ana ning jero warung. Aneh. Kapan lungone bocah kuwi? Barengan karo iku aku krungu suarane asu baung sing mecah sepining wengi. Jethokku krasa mengkorok. Akhirnya aku cepet-cepet mulih ning omah kontrakan. Esoke aku meneng ning omah kontrakan. Jadwal ngajarku ning SD sik 2 dina meneh. Dina iki tak gawe beresne barang-barangku. Karo ngrijiki pakarangan omah. Tiba wayah awan aku wis mari tandang gawe. Aku sengaja lungguh ning ngarep omah, ngarep ana warga kampung sing arep kenalan karo aku. Tapi sampai menjelang sore ora ana wong sing liwat babar blas. Kampung iki kok sepi banget ya, batinku. Akhirnya aku mlebu ning jero omah lan turu. Pas tangi aku weruh wis tiba wayah magrib. Aku ndang adus lan salat. Pas arep mangan tak sawang mie goreng ndok ceplok lan sego ning meja wis mambu. Aneh. Wis krasa luwe aku arep balik ning warung kuwi. Pas sampai warung suasana ning terkesan sepi lan angker. Pas aku mlebu ning jero tak sawang sing tuku luwih rame tinimbang wingi. Tak delok ana 5 wong sing lagi asik mangan lan ngopi. Tapi aneh, wong-wong kuwi padha meneng-menengan. Aku pesen mining ibu kuwi. Pas arep bayar aku mblalak kaget. Praupane ibu sing jaga warung dadi gegirisi. Kulite mlepuh, matane mendelik serem ning ngarepku. Aku arep bengok lan jaluk tulung karo wong-wong sing ana ning warung. Lah kok suaraku kaya keceket. Aku ora iso bengok. Tak sawang meneh praupane wong lanang kuwi padha gosong. Metu gedhe lan akeh set blatung. Wong-wong iku padha ngadeg lan merintih kelaran. Aduh, panas, lara. Ibu sing jaga warung iku nggaruk-nggaruk raine sampai kulite ngelupas karo jerit banter. Tobat! Suara wong pating jelirit marai sikilku wel-welan. Keringetku gobyos ra karu-karuan. Sikilku kaya mancep lemah gak iso obah. Ibu sing duwe warung karo wong-wong lanang sing praupane serem iku mlaku syok-syok arep nyedhaki aku. Tangan-tangan sing gosong arep ngraih awakku. Aku mundur sampai akhirnya ora eling apa-apa. Aku buka mata lan mulai sadar. Tak sawang aku ana ning salah sijining omah warga. Ora usah wedi, Mas, sampean aman ning omah iki. Kandhaning bapak paruh baya sing ning ngarepku. Kula teng pundi niki, Pak? Pitakonku karo lemes. Sampean ning omahku, Mas. Jenengku Pak Karim. Aku ro sampean semaput ning kuburan tuwa ning pinggir kampung kono lho. Kuburan? Kok saged kula teng mriku, Pak? Padahal kula weruh niku warungi. Aku tambah heran. Akhire aku nyeritakake kedadian serem sing tak alami ning warung kuwi. Krungu ceritaku Pak Karim sempet kaget. Ya ning sebelah kuburan pancen ana warung, Mas.
Tapi saiki wis ora ana sakmarine kobongan. Koyoke iku ajabe saka pangeran. Azab? Kok saged ngoten, Pak? Iya, Mas. Ning warung kuwi wong-wong padha seneng main lan mabuk-mabukan sampai akhire ana bledek sing nyamber lan ngobong kabeh sing ana ning jerone. Awakku sak kalemes krungu critane Pak Karim. Apa wong sing tak temui ning warung iku apa termasuk arwah penasaran ya? Sakmarine kuwi aku langsung pamit mulih saka omahe Pak Karim. Sakmarine ku aku langsung pamit mulih saka omahe Pak Karim. Pas aku buka klambi aku weruh ana bungkusan ning kesak jaketku. Tibakne kuwi bungkusan mie goreng sing tak pesen wingi. Bareng tak buka, Masya Allah, isine lah kok lemah karo set blatung. Wetengku munek-munek lan muntah. Gak nyongko aku iso mangan panganan warung setan. Ya wis semene cerita saka aku. Salam Jimatres, salam misteri. Au.